Bola wong edan. Tresno iki pancen muto. Aku tresno marang dirimu iki, sing paling suci. Aku arep nyatakno yen aku iki tresno marang dirimu iki. Tresno kuwi jamu pegelinu, jamu beras kencur, Pak. Pak Soman, Pak, aku udah jamu, Pak. Pak, hello. Pak, Pak Soman, aku udah jamu pegelinu, Pak. Aku udah jamu pegelinu larat barang, Pak. Pak Soman. Wah, ngedan! Terus, ngedan! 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 Ngedan!